Bismillahirrahmanirrahim. Tosin tilka ayatul Qur'ani wa kitabim mubin. Huda wa busyra lil mu'minin alladzina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun. Suratun Namli utawi iki nerangno surat Naml makkiyatun wa hiya salasun awarbaun aw khamsun wa tisuna ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Tosin Allah alamu bimuradihi bidzalik. Uta Allah ingkang langkung pirsa kelawan kersane Allah bidzalika kelawan awal surat Tosin niku maksudnya maknane. Tilka ayatul Quran. Tilka uta mengkono-mengkono kabeh hadil ayatu tegese utawi ikhlas pira-pira ayat. Iku ayatul Quran iku pira-pira ayat Quran. Ayatun tegese pira-pira ayat minhu kang saking Quran. Wa kitabin lan ayat sangka kitab mubinen kang jelasno. Mudhirin tegese sing jelasno lil haqi maring barang hak. Maksudnya fungsine barang hak atau hakikate barang hak minal batili dijelasno sangka barang batil. Utai dawa wa kitabin atfun dadi ataf bi ziyadati sifatin lan nambahi sifat. Maksudnya mubin wa kitabin iku maktuf terus mubinen sifat. Huwa ta kitabu wa iku hudan dadi petunjuk hadan tegese dadi petunjuk minad dhalalati saking kesesatan. Wa busyra lan utawi Quran iku dadi berita gembira lil mukminina kedhe pira-pira mukmin. Ail musaddiqina tegese kang benerno kabeh bihi bil Quran. Dikai bebungah bil jannati kelan mlebu swarga. Alladzina rupane wong akeh yukimuna kang lakoni sapa ladina salat ing salat yaktuna tegese nekani sapa akeh biha kelan salat. Oleh nekani ala wajia ing atase carane salat ala wajia sesuai kaifiyah salat. Wa yu'tuna lan nekani sapa ladina ayutuna tegese maringi sapa ladina zakata ing zakat. Wa hum halite wong akeh bil akhirati lan akhirat hum ya ulaika iku yuqinuna yakin kabeh. Ya alamuna ha tegese ngerti sapa ngakeh ha ing akhirat bil istidlali kelawan njupuk dalil. Wa idalan den balani apa hum lima kron perkara fusila kang den bisa apa benahu antaran mubtada wa hum lim. Wa bainal khabari lan antarane khabar rupane yuqinun. Innal ladzina satamne wong akeh la yu'minuna kang ora iman sapa ladzina bil akhirati lan akhirat. Iku zayyanna iku maringi pepaes ingsun lahum kedue ladzina. A'malahum ing ngamal-ngamale wong akeh qabihata sing ngamal sing elek. Bitarki bisyahawati kelawan nyusun syahwat. Bitarki bisyahawati kelan nyusur syahwat. Hatta ra'auhat sehingga ningali sapa ngakeh ing syahwat ditingali hasanatan ing apik. Fahum mongko te wong akeh ya mahuna iku dadi bingung, maksudnya dadi ragu, dadi bingung. Cara ki kuno maknane mider-mider sapa ngakeh. Ya tahayyaruna tese bingung sapa ngakeh. Likub khiha krana eleke amal indana mungge kita Allah. Ulaika te mengkono-mengkono kabeh lahum tetep kedhi ulaika lahum suul adzab utawi siksa sing elek. Asyadduhu tegese bangete eleke adab fid dunya ing dalam dunya. Rupane al-qatlu tegese dipateni, mesti nak perang kalah dipateni wal asru lan den tawan. Wa hum halate wong akeh fil akhirat ing dalam akhirat hum ya ulaika al-khsaruna ku sing gedun kabeh. Lima sirihim krana dadine kabeh lan nari maring neraka al-mu'abbadah kang den langgengno alihim ngatasé kabeh. Wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin alim. Wa inna kalan sak temne sira Muhammad khitabun te dawuh inna ka dadi khitab din Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi didhawuhi pangeran latulaqqa yektine den kei sira Muhammad Al-Qur'an ing Qur'an. Manane ilqa yulqa tegese den tumibakno apa Qur'an alika ing atase sira bisiddatin kelan repot kelawan berat. Qur'an itu diturunno kowe Muhammad iku berat banget milladun hakimin saking sisi Allah kang bijak amin inti hakimin. Tegese saking sisi Allah sing banget bijake alimin tur zat sing pirsa fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono kabeh. Uskur isqala Musa li ahlihi inni anastu nar. Uskur ilinga sira Muhammad isqala nalikane dawuh sapa Musa li ahlihi maring keluargane Musa. Zaujatihi tegese bojone Musa. Ing damasirihi nalikane lumakune Nabi Musa, ing damasirihi tegese nalikane lumakune Nabi Musa. Lumaku min Madyana saking daerah Madyan, min Madyana saking daerah Madyan. Lumaku ila Misra maring daerah Mesir. Dawe ini anastu naro.
Ini sak temen ingsun iku anastu iku ningali ingsun naron ing nar absor tu tegese ningali ingsun min baidin saking ado ingsun ningali naron ing nar ing cahaya saatikum bakal nekano ingsun kuming sira kabeh minha saking nar bi khobarin klan berita ing halit toriki saking keadaane dalan. Wa kana lan ana sapa Nabi Musa qaddallah iku teman-teman kesasar sapa Musa ha ing tarik. Au atikum to ningali nekano ingsun kuming sira kabeh bisihabin. Kelawan bulat-bulatan utawa napa mawa cara Jawa maknane wawa kobasin kang murub. Bil idhofati klan idhofah. Bisihabi kobasin lil bayan iklan bayan. Berarti sebagian kira atikum bisihabi kobasin wa tarkihalan tinggal idhofah kados kira kita atikum bisihabing kobasin esalatinaren tegese sak dumuane geni firok sifati laten ing dalam dhuwure sumbu napa cara mriki sing pol dhuwur niku jenenge sumbu nggih pokoke sing kena geni lho jenenge napa sumbu nggih udin utawa pas dhuwure kayu nisbate nek gak napa dilah teplok nggih napa kayu. Alakum nauna sira kabeh utas toluna iku iso gawe penghangatan sira kabeh niku saking dingine. Dingin pas niku. Wa ta'u teta ubadalun dadi genti minta iftial saking ta'e wazan iftial. Min soliya binar bikasril lam wa fathiha sola binar. Manane tastadfiuna tegese amrih. Napa manane iki? Gawe anget-anget sira kabeh. Maksudnya nek ana geni paling gak misale rantuk berita ndadekno anget. Anget minal bardi atau minal bardi sanging rasa dingin. Falamma ja'aha nudiya amburi kaman finnari wa man haulaha wa subhanallahi rabbil alamin. Pun kula terangno guys, kula sekali-kali nerangno masalah awaidu suwar. Awaidu suwar itu sing masyhur iku alif lam mim nggih awal napa? Baqarah. Terus napa malih? Alif lam ra. Terus alif lam mim ra, terus Yasin, Toha, Ain, Sin, Qaf, Hamim, Kaf, Ya, Ain, Sod, terus Nun, Qaf, ya sekitar. Orang yang ada banyak perdebatan ulama yang menurut saya sebagian itu harus kita benarkan. Meskipun sebagian itu ya hanya akal-akalan, tapi sebagian saya percaya ya. Misalnya ngeten nggih, kalau tafsir Jalalain itu jenenge tafsir cari aman. Soale angger ngono ngendikan Allahu alamu bi muradi bidzalik. Wis mulai mau arep nganti nguri. Sampai sing maca bosen. Bosen sampai muni ngene santri sing elek-elek. Pun suwe Mbah nek Allah langkung pirsa. Perkara angger ngono mesti Allahu alamu bi muradi bidzalik. Maksudnya serap sanjinan kandhani mun ngertos nek Allah langkung napa. Tapi sebetulnya Imam Suyuti di luar Jalalain itu punya banyak karangan kitab besar, termasuk Majma' al-Bahrain. Belum ada tafsir sebesar tafsirnya Imam Suyuti, jadi Majma' al-Bahrain. Nah, tapi alhamdulillah saking besarnya nggak ada yang punya. Jadi akhirnya duene napa? Jalalain. Soalnya regane jutaan ya yes. Jalalain ora paham mau maca napa? Majma' al-Bahrain. Tapi sebetulnya bisa dinalar begini. Menurut muqaddimahnya tafsir At-Tabari begini komentar beliau. Wa minal abasi akan dianggap main-main dan tidak serius jika satu lafaz atau kalimah itu gak difahami sama sekali oleh manusia. Karena normalnya Quran itu orang kafir pun paham. Ini peringatan kanggo santri-santri sing ngaji teng mriki. Normalnya orang kafir pun itu paham Quran. Karena nanti orang kafir-kafir Mekah dan Madinah di antara kesalahan mereka adalah karena tidak mau angen-angen Quran. Loh, ketika Quran turun itu kan keadaan manusia dalam keadaan apa? Kafir. Dia dalam keadaan apa? Kafir. Berarti mukhatabnya zaman itu kebanyakan ya orang apa? Kafir. Jika Quran itu asumsinya bisa difahami orang kafir karena pakai bahasa Arab dan mukhatabnya orang Arab, maka harus ada maknanya di luar maknal murad. Ya, harus ada maknanya meskipun di luar maknal murad, makna yang dikehendaki. Itu kula cocok. Gini ki mun niat ngaji Quran ya jenengan kudu siap mikir serius. Jaman arep-arep janji swarga ancaman apa neraka. Contohnya ngeten nggih. Kula contohno sing real teng kene hadis-hadis sahih. Walid niku musuh besare Nabi. Umar bin Khattab zaman niku nggih musuh besare sinten?
Kanjeng Nabi. Terus ada Abu Lahab, ada Abu Jahal. Yang paling terkenal sastrawan Walid bin Mughirah, bapaknya Khalid, jadi Khalid bin Walid bin Mughirah. Nah Abu Jahal jenenge Amr bin Hisham, nah lakopannya Abdul Hakam bin Sinten bin Hisham, yang mbaknya min Bani Makhzum. Niku ketika dengar Quran, niku komentarnya Walid, ma huwa bikalamil bashar, ndak mungkin omongan manusia seurut itu. Sehingga Walid ketika disewa para penggede Quraisy untuk mendiskreditkan Quran dan menandingi apa yang dibawa Muhammad berupa Quran, Walid setelah mendengarkan Rasulullah dan dia tetap tidak iman, tapi tetap komentar ma huwa bikalamil bashar, bahwa Quran itu tidak mungkin omongan Allah manusia atau karangan manusia. Sampai jadi asbab nuzule innahu fakkar wa qaddar faqutila kaifa qaddar summa qutila kaifa qaddar summa nadhar, napa? Summa nadhar. Kemudian Walid itu berpikir, enake ngomentari Quran iku apa ya? Summa nadhar. Bareng dipikir-pikir, enake piye ngomentari Quran? Nadhar maknane mikir. Summa nadhar. Bareng dipikir-pikir gak tok. Summa abasa wa basar. Abasa ku merenggut. Srai nak kabeh ngomentari omongane Muhammad urwepot. Diarani omongane menungso aku luwih pinter iso nandingi. Nak tak arani wahyu, ordernya saya harus bilang itu tidak wahyu. Ordernya saya harus komentar itu tidak wahyu. Summa nazar, summa abasa wa basa. Akhirnya sesuai ordernya. Summa tawalla napa? Wastakbar terus faqala in hadza illa sihru yusar. Wa isibulane dekne terus tawalla niku mengo wastakbar sombong. Akhirnya dia ngomentari in hadza illa sihru yusar, in hadza illa qaulun bashar. Pertanyaannya seperti ini, kalau dari awal Quran itu salah menurut tatanan bahasa Arab, tentu mereka menyaingi itu gampang. Nyatanya ndak. Walhasil akhirnya mereka itu sampai nyewa wong sing ahli ngarang sastra nasar, disewa larang-larang itu jenenge Musailimah. Terus maca Musailamah, maca napa Musailimah. Bareng disewa kan nandingi beberapa ayat iku mau iso sajake bener tapi tanpa kualitas makna. Sajake bener tapi tanpa kualitas napa makna. Nek teng Quran kan wadzariyati dzarwa fal hamilati wa wikra fal jariyati isra fal muqassimati wa amra, misalnya kan urut itu. Sama-sama roh akhirnya dan ada kualitas makna napa wadzariyati dzarwa fal hamilati satu. Dekne ora mau cerita wattokhinati tokhna, demi perempuan sing nutu gabah, wal khobizati khobza, bariku terus gawe roti. Soalnya wes bareng ordere nyaingi alam nasroh laka sodrok, dekne ngarang ad-difta umat difta wa ma'atuka ad-difta. Orang bener. Terus ordere mana kau nyaingi alam taro kaifa fa'ala rabbuka biasa bil fil. Ini karangan al filu mal fil wa ma adroka mal fil lahu khurtumun tawil wa dhailuhu qasir. Jadi kowe roh penggane wong wedok iku tukang nutu gandum. Bariku terus gawe napa roti. Kowe roh kodhok iku apa? Mergo pokoke butuhe iku akhire iku ad-difta utawa matifta. Kau nyaingi alam nasroh laka sodrok. Suwe-suwe Walid itu mending ini Abu Jahal barang. Gue luwih stres di Bang Muhammad. Muhammad stres iku Qur'ane iku isih apik, ana maknane iku ora ana maknane. Mulane mangkel Musailimah iku mangkel ambek Abu Jahal mergo diorder tenan-tenan jebule dibalekno. Perkarane dianggap luwih gak napa? Gak mutu. Mulane Quran wani nantang kul fa'tu bi asyri suwarim mislihi napa muftariyat. Sebagian ayat kul fa'tu bi suratim mim misli. Nak sak surat ra iso ya 10 wae bi asyri suwarim mislihi muftariyatin. Nak dhewean ra iso ora apa-apa wa tu manis tatatum min dunillah. Nak ra iso dhewean ya ngajak po. Mane kiai kudu kuat Kang. Kiai pe disantet kok wedi. Adate nabi ku wani nantang. Mane wong kiai kok disantet wedi urung pati napa kiai. Pemene cuk ndonga wedi ning ora pati kiai. Wis biasa mawon nek disantet nak mandi ya mandi, nek ora ya wis anggap ae nak mandi bebasno kok utang nek bar. Oh repot.
Kalau riyen anyaran kiai sering dilengno kiai Gus, biasane kiai pertama dijajal Gus disantet. Lah terus piye? Kedah maca ngeten-ngeten, moh sini-sini wong. Ben ono bedane aku gawa Quran be ora, dadi aku ora tau ndonga tolak napa santet. Padha-padha pangeran mata ini aduk dukun santai teh lha apa mata ini aku. Nah, sehingga kata Imam Tobari ada beberapa riwayat dari Ibnu Abbas. Kira-kira begini, misalnya tosin atau hamim atau apa saja. Kira-kira begini kalau dalam dialek, bahwa Quran ini terdiri dari bahasa Arab. Misalnya abatasa atau ABCD. Jadi kalau kita mau memberi penjelasan sama masyarakat atau sama murid, biasanya kan cerita, kalian harus menguasai huruf-huruf ini. Misalnya ABC. ABC itu kata-kata yang mewakili semua jumlah huruf A, B, C, D, E dan sebagainya. Begitu juga kalau kita bilang mau ngajari anak-anak huruf hijaiyah, kita akan bilang kamu sebelum bisa baca Quran harus menguasai abatasa. Misalnya kalau dalam orang Quran, kamu sebelum menguasai tajwid jazariyah atau tajwid apa-apa, kamu harus menguasai babi bubab apa? Babi bubab baban. Terus kok yang ngono-ngono iku. Ya kira-kira seperti itu gambarannya itu. Jadi satu sandi, satu dua huruf disebut untuk mewakili sekian majmuk, sekian sekumpulan huruf. Paham sih kalau maksudnya? Jadi seperti itu, tidak mungkin terus sama sekali bebas makna. Tapi tidak ada makna al-murad, artinya tidak ada makna al-murad terus tosin itu iku piye, sin piye terus dadi dukun haikal ditulis. Lah iku dukun Kang nampun ngoten niku pun. Paham sih kalau maksudnya? Artinya secara lughat itu iso dinalar. Kalau kita mau belajar huruf hijaiyah, kita akan bilang belajar abatasa saja. Kalau belajar tajwid misalnya kamu harus belajar babi bubab, tati tutat dan sebagainya. Kira-kira seperti itu. Karena Allah Ta'ala itu mengkritik orang kafir karena tidak mau angen-angen maknane. Lagi sing tamparan bagi kita. Lah kalau sampean tanya apa orang kafir bisa paham Quran Gus? Sangat bisa. Kita punya cerita banyak orang kafir yang masuk Islam karena dibacakan Quran. Sing masyhur itu Umar, sinten? Umar itu ketemu ning dalan mau membunuh Nabi Muhammad. Ketemu kancane dinyek, "Lha apa mateni Muhammad? Dulurem dhewe saiki katut Muhammad." Diparani. Adike kandung diparani pas sampai Khabbab bin Arad beberapa sahabat maca Quran, "Toha ma anzalna 'alaikal Qur'ana litasbih." Kon baleni Pak Umar, coba itu diulang. Bareng diulang Umar sadar, ma huwa bi kalamil basar, ini pasti ndak kalamil basar, ini ndak iman deh ini. Karena paham ma anzalna, padahal dia masih apa? Masih kafir. Lah sing lucu Walid itu gento Kang bapak Khalid. Mulane Khalid wis dadi panglima perang lah ya rontok. Wong anake sinten? Khalid bin Walid bin Mughirah. Niku nakalipun. Nakalipun niku Quran niku ngendikan Dzarni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malam mamduda wa banina syuda. Mboten niku lho. Sing ayat setunggal. Wala tuti kullahallafim mahin hammazim masya'im binamim manna'il lil khairi mu'tadin asim utullim ba'da dzalika zanim. Iku wonten songo lho mboten. Pokoknya dari tafsir-tafsir songo tapi urung tak hitung. Songo nak mboten songo pitu saja. Wala tuti kullahallafim mahin hammazim masya'im binamim manna'il lil khairi mu'tadin asim utullim ba'da dzalika zanim. Angkana deh, pokoknya songo. Muhammad kowe aja anut wong sing tukang sumpah. Halaf itu tukang sumpah. Kullah halafin mahinin sing orang itu hina. Kullah halafin mahin hammazim masya. Hammaz itu tukang melecehkan orang lain. Masyain yang sering berjalan dengan membawa adu-adu. Pokoknya tukang fitnah. Masyaim binami. Manna'il lil khairi, tukang menghalang-halangi kebaikan. Mu'tadin terus meliwati batas. Athimin banyak. Pancen Quran hebat tenan. Wong nyifati wong ora usah awaluha wa akhiru. Nah cara fikih ngarang kitab kan al awal asani asalis arabi atau awaluha asaniha. Kalau Quran turut wala tuti kullahallafim mahin hammazim masyaim binamim manna'il lil khairi mu'tadin wong selawase ndrom utulim ba'da dzalika zanim. Lah pas zanim tersinggung Walid.
Miso-miso deh. Puarani, mboke diparani, mbok iku ibu. Bu. Muhammad tuh nyifati aku songo iku bener kabeh, aku ya paham. Pancen aku wong kurang ajar, aku iku tukang sumpah, tukang kurang ajar, tukang adu-adu, bener kabeh. Kecuali sitok. Yaiku Muhammad nyifati aku iku zanim, tukang ngaku-ngaku nasab. Padahal Muhammad orang bodoh nih, lucu kan, padahal ini kafir. Jadi kafir tapi belajar tafsir detail. Gue ora iso loh belajar. Gue ora iso. Ayo sapa sing hafal ayat iku terus belajar sak tafsire. Zaman iku ora ono Jalalain kan. Ora ono Jimbrak, ora ono. Zaman iku dia wis paham. Zanim maknane ngaku-ngaku. Zanim da'in lin nasab. Dene ku nasabe akon-akon. Padahal Mughirah iku mimbani Makhzum, suku Quraisy terhormat. Saya ini turunan suku Quraisy terhormat, Bu. Kok darane mau ngaku-ngaku tok? Angger jenengan ra ngandani kula tak pateni, ibu diancam. Mboke lu tak pateni. Mergo sifat songo iku aku sing 8 paham kecuali sitok. Pancen tak akoni kesalahanku iku 8 iku. Kecuali sitok. Tapi Muhammad gak ngaragoro, dene ngomong Muhammad iku ora ngaragoro. Jadi wala tuti' kullahallafim mahin hammazim masya'im binamim manna'il lil khairi mu'tadin asim utullim ba'da dzalika zanim. Akhirnya ibuke ngaku ngene lho, bapakmu ku impoten. Cerita kok elek, bapakmu ku impoten. Impoten ra iso ngeloni aku. Aku iku dunyane ku akeh, dunyane bapak ama akeh nasab terhormat. Famak kanat nirro'iyah min nafsi. Akhirnya aku itu dipajang gitu kan angon, pokoknya butuh itu anak ya kue itu. Mulane kue darani kuras dinyek Quran mau ngaku-ngaku. Fabu katil karroi bapakmu tukang angon iku. Kurang ajar Muhammad. Omongan kok kabeh bener. Kurang ajar Muhammad. Omongan kok kabeh bener. Lha Quran ora sekedar beneng kan, note ku yo enak. Nek wong biasa ngarang kebenaran kan nganggo prosa sing ya nganggo prosa gak iso kan ngomong bener nganggo sajak kan angel kan. Ngomong bener cek nganggo nopo sajak. Nek ngomong bener nganggo prosa kan gampang. Iku nganggo nopo sajak. Misalnya ngomong bener kan Walid itu pendusta, Walid itu ngene kan gampang. Iku ndak ngomongnya ngendikane Quran tuh nganggo sajak. Wala tuti' kullahallafim mahin hammazim masya'im binamim manna'il lil khairi mu'tadin asim utullim ba'da dzalika zanim. Cek nganggo mem kabeh akhire mem kabeh. Nangis Walid. Waduh, jebule aku ratu suku Quraisy. Mergo bapake napa? Impoten. Mangkel sekolah mboke. Bu, kok iso aku darani wong Quraisy mau sekedar akon-akon. Cek ceritane piye ora tak pateni. Arab ngaku boy, cung bapakmu sugih tapi apa? Impoten. Inin, ono biaya mau coba anin, inin itu apa? Impoten. Iku Quran. Jadi wong kafir iku iso paham. Mergo umpama wong kafir gak paham, Allah gak ndek alasan nyalahno wong kafir gak iso angen-angen Quran. Piye pas Quran turun niku khitabe kadang wong kafir. Mau jelas to, kuliah ayyuhal kafirun ya, la a'budu ma ta'budun qul lil ladzina kafaru satuhlabuna. Tak apal aku lek sampean. Aku iso nyontokno akeh, kurang akeh. Ya kuliah ayyuhal kafirun khitabe sapa? Wong kafir. Mergo berharap supaya misalnya qul huwallahu ahad pertama ya gara-gara wong kafir. Mat, kita ini sering punya Tuhan. Tuhan kita itu misalnya dari batu atau dari emas. Nah, pengiranan kok apa, Mat? Mereka memikir Tuhan tuh ya pikiran mereka Tuhan itu ya batu yang dipahat atau apa. Allah nurono qul huwallahu ahad Allahus. Terus wong kafir paham. Berarti hebat mat pengiranem. Mergo bahannya ndak materi. Ya kayak Islam. Pertama takwane kurang ajar. Coba lah Mat, kalau kita ini biasa punya Tuhan, kalau kamu punya Tuhan yang beda dengan kita, materinya dari apa? Amin dhahabin, am hajarin, an fiddatin, kita kok dari emas atau dari perak atau dari batu. Kanjeng Nabi kon nerangno qul huwallahu ahad Allahus somad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dia akeh sing iman. Mulane kan arah paham Quran kudu isin, tapi alhamdulillah kita ora wong Arab, dadi dia alasan mergo kita ora wong napa Arab.
Ngono ae sebentar takoki pangeran, "Marobuka." Bahasa Jawa mawon. Tak wae nabi kamu bahasa Jawa mawon. Ah gendingan mungkin akhir sing ra iso bingung. Akhirnya takok pangeran, "Gusti wari basa Jawa." Anake wali tenan, yo latihan mbek wong iku. Mungkar nakir malaikat Kang, ngadepi mungkar nakir gampang pun. Penting sampean mukmin, ikhlas, wedi sampean tutup wedi. Mulai sampean hafal Quran tambah wedi. Mungkar nakir disentak nggih wedi. Masyhur teng kramate Sayyidina Umar. Habib-habib alim nak cerita niku masyhur. Termasuk kramate Sayyidina Umar, Sayyidina Ali pas Umar kapundhut iku donga juk muka syafah, kepengin roh mletene Umar tok akhirat ta ora. Mletene ngono ning donya tukang nyentaki wong tok akhirat ta ora. Jangan-jangan nak ketemu kan akhir jicing wedi mulai. Walhasil Sayyidina Ali iku muka syafah roh pas Umar ditakoki mungkar nakir. Mungkar nakir teko dengan wajah sing duha ilani, wajah yang menakutkan. Digambarkan matane iku koyok kendil sing terbakar merah. Tekok disewentak mbek Umar. Kamu tahu menghadapi siapa? Saya ini temannya kekasihnya Allah. Maksudnya aku ini temannya Muhammad kekasih. Gitu sing sopan mbak. Mirip mungkar nakir. Disentak toko pertama disentak. Malah jadi Sayyidina Ali nyentak kok nganti tok akhirat. Jadi mungkar nakir disentak sampai mbek sinten? Umar. Matur pangeran Gusti niku kok nyentak kula padahal kula sesuai prosedur. Sebab pangeran didhawuhi mulane wong ndek kira-kira mosok ngadepi kancane kekasihku mbok padakno mbek wong liya. Ah macak sing apik, macak. Akhirnya takoke ngapunten. Wah karena akhirnya mending ngapunten. Astah, seramutu ternyata. Oh, repot. Ya karena malaikat itu ya hambane pangeran. Dan saya pernah ngaji di sini cerita dan ini ada sanadnya. Tenggine tafsir Ibnu Katsir itu masyhur itu barokah surat Tabarok. Kalau yang tadi cerita dari Nopoge riwayat Kabiron an Kabirin, kalau ini tertulis di tafsir Jalalain yang cerita yang akan saya ceritakan. Di wonten tiyang lu apal surat Tabarok, apal lanya, nganti mati gak lali. Eling-eling dadi kira apal Tabarok aja nganti pas sampai mati lali. Orang ini banyak dosanya. Misalkan kalau nggak percaya lihat di tafsir Ibnu Katsir di bab surat Tabarok. Itu muamin fadhaili surati Tabarok kan sumiyat hadis surah al-waqiyah al-munjiyah. Al-waqiyah al-munjiyah, munjiyah yang memberi keselamatan. Al-waqiyah bisa menjaga dari siksa neraka kubur. Mungkar nangir teko wong iku ape digebuki. Karena dia nakal, bulet. Walhasil terus surat Tabarok itu menjelma jadi apa ndak tahu, pokoknya mungkar nakir dimaki-maki. Mungkar nakir, kamu tahu saya siapa? Ya tahu, kamu itu anti kalamu wah, kamu itu kalamu wah. Pokoknya di situ semua mukhatabnya yang perempuan karena dari kata surat, sehingga anti kalamu wah, kamu itu kalamu wah. Kalau kamu menyiksa dia, berarti nyiksa saya. Saya ini ada di dalamnya karena dia hafal Tabarok. Tapi jaman karena masalah dekne nakal aku kudu jotosi dekne. Iya tapi masalah aku ning jero nek nek jotosi kena aku, berarti kira sopan mbek kalamu. Bantah-bantahan. Jare mungkar nakir, ya wala uhibbu isaataki. Aku yo ora seneng eleki kowe kalamu, aku yo ora wani. Ya nek ora wani ora usah siksa. Wah, bingung mungkar nakir piye iki? Mbok bulete kudu disiksa tapi dekne hafal Tabarok. Ku Tabarok tok lho. Wes. Wah, saya ngapal 114 surat di Quran pinten iki, Pak? 114 ya? Wes 114 sing lebono kulhum awidatan macam-macam. Apal surat sitok Baqarah nu marem Kang 2 juz setengah. Sitok dari kulhu akeh tunggale. Akhire yo wis ngene wae. Matur pangeran, piye-piye aku nyeksa wong iku ya perintahe pangeran. Aku rawani kuwe sebagai kalamu wah ya aturane pangeran. Wis saiki aku ora di keputusan. Mungkin akhir sing mletene kono iku iso ditalokno. Wis saiki matur pangeran. Matur pangeran karena sudah di depan Tuhan, mungkin akhir rawani ngomong. Buayane ngono ora wani ngomong. Sing jare duwe bodo wong dituthuk remuk sak walang-walang.